Wis men, iki wis teko jalan Bogorjo menuju Jatirogo iki men. Wingi ana sing takon kondisi menuju jalan ke Jatirogo arah. Lah iki maskote iki men. Pokoknya anggar nglewati pohon iku men, wit iku, sing wit bolong iku. Iku wis menuju ke Jatirogo. Dalane mulus men, adem, ora ana gronjalane. Sebagian bolong-bolong ya wis ditambal. Ayo men, sing pengen lintas Tuban Jatirogo iso lewat jalan alternatif. Diperkirakan iku nyampe Jepon, saka Jepon ke Jatirogo mau 45 menit kurang luwih. Nek banter yo mungkin ya 35 menit, nyantai sak jam men. Wadem men iki men. Ayo agak sepi, terus tikungannya rada tajem-tajem. Pemudik utawa pemakai jalan nek nikung-nikung ngebel sih, nek bengi ya kudu ngedim sih. Menawa kanan kirine yo wis alas-alas men. Wis ngono men, selamat sampai tujuan.